Progo Media Binangun Cemerlang TV. Pemirsa, kali ini redaksi menampilkan kembali Bapak Sarwanto Hadi Projo, merupakan sejarawan dari Gunung Pentul Pengasih Kulon Progo. Dalam muatan ini dikisahkan bahwa berdirinya Padukuhan Gunung Pentul dulunya di zaman penjajahan Belanda, warga setempat banyak bekerja di tambang mangaan yang dikuasai Belanda. Nah, saat usai nambang, para pekerja menerima upah sering nanggap kesenian jatilan sebagai hiburan, dan dalam setiap pentas terdapat topeng pentul. Namun saat itu pentul yang disukai akan kemahiran dalam menari terjadi keanehan dan menghilang secara misterius. Untuk mengenang si pentul, maka daerah ini dinamakan wilayah Pentul sampai sekarang di zaman modern. Sedang terkenal kata gunung karena si pentul tersebut karena pentas jatilannya di kawasan pegunungan. Kemudian nama pentul diambil dari pemain yang memakai topeng pentul yang hilang secara misterius tersebut. Nah, tonton untuk lebih jelasnya, mari kita simak berikut ini. Kulo Sarwanto Hadi ing mapan wonten ing RT 37 RW 17 Dusun Gunung Pentul Karangsari Pengasih. Keparenga kulo ngaturaken kanthi irah-irahan yen menika dumadine Padukuhan Gunung Pentul. Ingkang kulo kajengaken inggih menika asal usulipun nami Padukuhan Gunung Pentul. Midere saking cerita sejarahipun para sepuh-sepuh jaman rumiyin, sadaripun nami Padukuhan Gunung Pentul menika dumados nami menika namung nami dusun masyarakat itu secara wonten iki Padukuhan Gunung Pentul, iki Padukuhan Sendang, iki Josutan Mutarikas, namun kelompok sama kelompok dan pabrik manhan atau watu ireng ini wonten ing Kliripan Riko lajeng serino wonten namun kelompok kembang atau tujuh Padukuhan ini kelompok pabrik kembang itu. Terus bila zaman rumiyin iki zaman londo dengan dawes kliripan kalian kembang itu kan saling bersatu amargi wontenipun pabrik kembang ingkang dipun lolah ing zaman londo. Umumipun londo-londo menika remenipun ing bidang seni menika yenya seni jatilan, lajeng ladek utawi apa niki kan tayub. Tayub menika wis bangsa ladek, ladek niku wis bangsa tayub. Peragane ya joget lajeng wong-wong sing dhewe nduwe dhuwit sing seneng ladek, seneng tayub niku lajeng iting. Iting menika astunipun namun nedahaken suka renaning penggalih si ngeladek. Ngeladek ini wau joget bareng. Itu yang sampun ketiban campur lindang ngeladek itu di kalau kenang ingin bersana lajeng niku lajeng apa? Malu joget. Kusan tumraping piyantun ingin nonton tayub atau ladek niku iso baru joget oneng kalangan itu pun zaman Walondo atau masyarakat zaman Walondo amargi kuantanipun kesenian gitu. Namun diantara itu jaran tepang, ladek, lajeng luas, terus seni-seni ingkang wonten zaman nanten itu. Terus ketoprak, lajeng wayang, barang itu terus longko zaman londo jajah wonten wonten Kulon Progo. Kulon nampi cerita wilayah Kulon Progo. Rene londo kuwi senengane nanggap tayub karo jadilan ing salah sawijining
Dino menika pabrik mangkan darah kelipan menika kak biasanipun yang bayaran itu pendak setu lah yang setu ini ku pas bayaran itu rame itu nanggap itu wau nanggap lagi nanggap payuk nanggap jalan kelipan lah wonten satu kali pun rombongan jalan kelipan saking darah parda luar itu mboten dipun sekat asman pun sekopet dan tundi ini kera nembe dipun tanggap tiang-tiang ingin nembi bayaran ton lau lasil pada wangsul wonten ing papanipun piambak-piambak kan kanthi pesen beto yen niku perangkat gamelan jaran kepang ni wau ing sisih lar niku dan tengah-tengah darah hari ini kok irku wonten pegunungan gunung liwat sak nganggapi pun gunung wau dilalai pun irku pentoli pun niko muswo muswo ku ilang sak ragani jadi ilang sak kabani sak perangkati nah kotor-kotor misami gunung juga si pentol karu wangi sing pentol kok ilang wah bayilah musmo orang ngerti nanti papani ini seperti ini buatan pinanggi wong sing yang mentul kuwi orang ngerti ngendi mulai mapani sehingga orang no makame sing perlu buat wonten sebab itu mus wow. Nah sampunipun meniko merdeka san merdeka kan lajeng menika sami pun dawuhi damel nami-nami perdukuan itu selalu dijenengi akhiripun lajeng para tokoh jaman rumiyin menika daharaipun mriki menika dipun paring nami Gunung Pentul merga dicukuk seko jaman semono ono jaran kepang sing lagi liwat dusun kuwi pendole ilang muswa sehingga kangge pebanget pilih kene iki sok tekaning jaman kerja dijenengi Gunung Pentul kanggo caritane. Nah, historis gunung punika werni-werni. Dados wilayah gunung punika kedadosan saking pinten-pinten gunung. Papanipun anu mendak mendukul bab gunung dan gunung. Tapi pun bangun daerah Rikmat pun namani Gunung Pentul. Nah, padukuan Gunung Pentul menika dumados saking pinten-pinten kelompok gunung. Bisa jenuh wonten namun Gunung Wajo. Gunung Wajo ki amargi ana wit pitu Wajo. Wit Wajo ki jaman rumiyin dinamipun menika tiang-tiang ingkang nembi babaran lajeng pasaran niko kan ginaken godhong wajo kangge rangkean kangge rangkean uporampe yen damel pasaran babaran niko ginaken gunakan godhong wajo ingkang dari niku isih ngriku wonten darah niku wonten wit wajo. Gunung Mojo kuwi pancen nek jaman riyen niku dipun wastani angker. Sebab wonten niku wonten ingkang napa nyepeng manuk, manuk kutut niku lajeng sareng dipun teto wangsul dipun kurungi niku manuk niku ical lajeng iku dumados wonten sawaripun. Nek gambaran kondi anu ala mbok monmo manuwe kutut kuwi di mam ula ya ula njeron uran iku ya wong modon apa ngatake wae iki mergo manuwe iki di panula sing dadi ula iki kudu kudu ula kedadenan ning ula mergo manuwe di panula ya sing nang njeron kurungan niku ya wonten sing gambaran kuwi ya wonten ketatusan ini wonten gunung macam itu. Kalau pilih
Jaman rumiyin, gunung mau jamnya sering ngireng kepireng yang menika gamelan, gamelan Jawa niku, rame niku. Nanging boten ketinggal wujudipun, namun ketinggal, namun kepireng swantenipun gamelan ingkang umring menika. Jaman kula salit nggih menami. Terus eriku gunung wajamnya wujudin utan-utan, kumpul-kumpul itu. Sana sampun kacang, kalau zaman rumiyin, zaman alit rumiyin itu gunung wajam. Lajeng sakilan gunung wajamnya wonten gunung kendil. Gunung kendil itu zaman rumiyin bentuk-bentuk kalau di kendil. Kendil itu berkeringatan, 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 berkeringatan. Itu wong-wong itu menjemengi gunung kendil. Gunung kendil itu wonten gunung tok asem. Mereka wonten witi asem, ya dijenengi gunung asem. Saklaripun gunung kendil wau, niku wonten namipun gunung kendil. Nah, saklar gunung kendil niku inggil pun niku, wontenipun kedatosipun, kedatosanipun jarang kepang sing berwong isa tergunipun, saklaripun gunung kendil. Sakula sawetane gunung kendil niku gunung Wareng, amati wonten witi wareng. Wit wareng niku yang jaman rumiyin, wah wareng niku kangge nek saben sura niku jeneng merangi, merangi keris niku. Diwarangi niku kangge wareng niku. Lajeng sak laripun gunung Pedhel niku wonten nanggon gunung Telo. Gunung Telo nggih. Namun di antara gunung Pentul kali gunung telan itu di tengah-tengah wonten teriku watu niku kating jonggol niku jonggol-jonggol lajeng teriku niku ketelak jonggol mergo sing ting penunu ting jeronggol niku watu itu teriku lajeng ketelak jonggol gunung telo niku mengidul malih niku wonten gunung penjalin teriku rumiyin zaman kulotra alit nugi wujudipun alas dipun tukul yin tukul niku wit penjalin iku penjalin katus kangge ilu alat-alat kursi itu dinaikkan penjalin lajeng midul malih nika iku wonten gunung watu iter. Nah midul pitadosan zaman rumiyin pilih gunung watu iter niku iriku wonten kajimanipun doro sehingga sami dipun kangge tetenger lamun doro niku medal wekdal dalu niku menandakan lebar itu niku lajeng wonten pagebluk sami kathah lari-lari totiang sami gerah mendadak panpun loro sore esok cedo loro esok sonten cedo niku kapitasipun jaman rumiyin sambil sampun nawis yang doron niku mabure dalu engger kepireng yen sawangane niku terus brengengan niku pun gunung watu iter niku eriku gunung Malang. Papan pun sangat wonten di kini kis ya, sangat tengah-tengah lagi. Mereka apa? Kok jajaran di Gunung Malang? Memarki Gunung Malang itu, oh, nah Gunung Diwurut. Ngalor itu nipu ada Malangan, Malang ngulornya ten. Nah, sela-sela ini Gunung Malang itu wonten kali alit. Nah ini wonten jenengi di miliko Gunung Kali Polo. Mati terus sejarah jambuyin iku wonten maling kecepeng teriku langsung kami pun ke bukti lajeng kali kuwi dijenengi kali Polo. Dados sejarah-sejarah muncul ikan gumato saking pinten-pinten wilayah pedukuhan menika gunung-gunung lan iku sami ngemot sejarah sedoyo dongeng-dongeng oneng masyarakat. Kata-kata ini ku cerita sejarah Dumadining Guru Pentul lan Dumadining ko ono
Kali Kolong senajan namun cilik ini pun terkenal dipun paring nami Kali Kolong. Gurung Tono wilayah pun Kelurahan Pono Karangsari. Karangsari itu rumiyin niku wonten tiga kelurahan. Tunggal Kelurahan Josutan, kaping kalih Kelurahan Kedung Tangkil, kaping niku Kelurahan Suruan. Wonten ing matane Kelurahan Popat, wonten ing namane Kelurahan Suruan. Ning nalika jaman kula bika-bika napa? Zaman kebonan kula menika buka-buka tulisan wonten di wonten arsip dikane kok kelurahan Kelurahan Suruan. Itu ditu Kelurahan Popat. Wonten ing jaman utawi jaman medrum nika lutikon Kelurahan pun kabupaten Tunggal. Lajeng penjelasani Kelurahan Karangsari. Selalu saking Kelurahan Kesultan, Kelurahan Kedung Tangkil, Kelurahan Suruan, lajeng dadi Kelurahan Karangsari. Mungkin dumadosipun saben-saben papan niko wonten sejarah itu. Kula mila radi napa? Radi terpesona kalian Kabupaten Sleman. Yen Kabupaten Sleman, Sleman mas sampun anu Pak, sampun setiap dukungnya sampun nyeritakan dumadi ini kok dijenengi pedukan apa, pedukan apa ini waktu itu sampun terus malah sampun jilid yang kedua. Terus mungkin kan di cerita menikah kalau gada apa, gada pengajar usul menghimbau mungkin-mungkin mangkes cinta nih kang mungkin wanda nih Kulon Progo ibu pati nih sakit atau kagungan apa kagungan kawasan langgau yang bidang dinas budaya kesenian dan budaya nih kok do iyo wanda cerita cerita cuma ini pertukaran sah Kulon Progo ibu sehingga sah mangke poro kaneman kanem nih sakit mengetosi sejarah sejarah Dumadin pun pedukuan-pedukan masing-masing wonten sak Kulon Progo menika. Wonten niku liwat dan mas medan menika mugi sampun dikasaken dhateng warga masyarakat atau tokoh masyarakat minimal usul dhateng kabupaten bupati miye liwat kelurahan liwat kecamatan niku wonten penggalian sejarah cerita ing saben-saben pertubuhan kagem nilari putra wayah Indonesia. Kujutakan gagasan ingin hubungan kalian budaya Jawa. Kok jeneng kuih? Jeneng itu kan yang nyebatakan kan? Jeneng kuih kejawi. Nek kangge jeneng yang itu kan? Kujutakan satu hal itu tunggu lan pengetan. Contohnya pun nawi cah lahir waktu dino paing jenis paing apa atau pai pai di pagi dianggap paing itu yang disuruhin maring nami datang putra mereka dikunjungkan kalian masa lahir itu terus sejarah-sejarah kelahiran nami-nami sejarah itu lahiran tugas itu gigi lagi nak beda di tukiman yang lanang jadi tukiman atau tukiman itu piayi piayi ing dusun sejarah pun nggak temu terbelakang untuk sejarah Dumadi ini Gunung Leniko terus sami dipun mangerti yang sebagai babon sebagai patokan sebagai bahan baken pilih niko sejarah jalannya bahkan pak, jadi orang dirubah-rubah terus bahkan ini kayak ini sejarah itu bukan begitu itu sehingga nanti kemudian anak putu bukit canggah wali itu sejarah yang ngerti itu rasa dirubah-rubah ini wonten makan dan sebaiknya itu kagem tertilar sejarah jalannya kagem putra wayah biyang pun siksa ini masalah Dumadi ini jenengi Dumadi ini gunung
Pentul mekaten para pamirsa ingkang tansah kulawuhaken ing bukti wonten ingkang perang krana satun yunsi aku samudra pangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.